Halo, Pak. Halo. Siap. Siap. Salaman sih. Istirahat. Nggih, salaman. Siap. Hormat, Pak. Iya, salaman sih. Oh, mboten paleng. Ya? Iki kula hormat mawon. Oh iya. Ije. Gak oleh salaman. Nek polisi oleh salaman. Boleh. Oh, boleh. Boleh. Ah, tapi ngono di pistol piye ne? Mboten iki tak delikno. Oh, dideleke ya. Ya salaman. Iya, iya. Tani kula Elisa. Oh, nggih. Kula ampun dicegat nggih. Mengke Mboten. mulie. Mboten kula cegat, kula gondol mawon. Waduh, ampun. Nggih, pinarak mawon nggih. Pinarak. Nggih. Pinarak ki apa? Pinarak ki Dodo. lungguh. Ya. Cek. Ojo ado-ado to cedak kene to. Cedak, oh ya cedak. Cedak mboten jedak. Cedak. Kok Ced- bojomu nang sepiye ne? Ya Allah iki basa apa? Ya Nek Allah. nek kene panggen nek panjenenganipun garwa nesu pripun? Garwo. Garwo niku napa? Garwa sigar nyawa. Ngawur. Karwoi sigar Udawa. Sigar dawa. Oh, sigar dawa. Nggih. Kula rumiyin apa jenengan Oh, panjenengan no nek kula pun kere. Nggih, nggih, nggih. Si. Larang. Monggo jenengan saniki. Senggake papat pitu niki. Sampun bacange nyuwun pangapunten. Kok Mohon maaf. sampun? Ya, mohon maaf kalau Anda tidak puas. Ya den. Karena memang saya bukan alat pemuas. Hah? Nggih, matur Nggih, sembah nuwun lho matur. Pak Polisi. Nggih, Kula nggih remen sanget lho Pak Polisi saged nembang. Biasa nek polisi Nembang, mboten nembang. Ya, nembang. Nembang. Nembange nembang Jawa ra jele jaya-jaya ngono. Iki nembang Jawa. Wangun ketok gagah ngono. Nggih, gagah mau biasa gagahi. Wah. Gagah ya apa neh? Cek matur suwun nggih Mboten tak Pak. kedawa-dawa nih. Arni. Matur nuwun nyuwun pangapunten. Cek. Pak Arni. Pak Arni. Nggih, matur nuwun. Mboten nembang malih. Mboten ora Oh, ora nggih. tanggapan kok Oh, mbang-mbang nggih. rugi ya. Sampun ngaten mawon. Nggih, sampun. Oh, nggih. Njaluk apa neh? Nggih, matur suwun Pak Arni. Oh mau le ngetokke amplop iki tak kira ya arep diweke beli ora. Nggih nggih. Mboten saestu mboten. Ora Niki saru-saru. wong amplop saking panitia. Oh lah nggih Lah kok aku nggih. mulih ra nggo amplop tak bujuk amplope di Mas lah ngono. Nggih nggih. Mampir to Pak nggih. Ora apa-apa, ora saru-saru kowe iki ora. Nggih mboten kula Ora kan. diparingi iki ora apa-apa. Nggih. Dene ora maringi tenan kok oleh kebangetan ngono lho. Pun paring tembang niki wau kok. mboten lho, Pak. Mempersembahkan Iya. tembang. Engko ndak awak dhewe nek Engko gawe. di pistol lho. Ora di Engko pistol. dicegat mengko ora iso bali gawat. Iya. Nek diadang ning dalan malah cilaka. Iya. Diadang ya Pak Seno le di. Arep dijukuke kok, Sa? Hah? Oh, ora nding benake sepatu. Pak Seno gawe-gawe lho. Tak kira nek arep dijukuke kok kaya jengking-jengking. Iya. Nggih sae Pak Arni pun Bul benake nembang. sepatu, iya. Nggih, Iya, sampun iya. iki wau. Nggih, Mbak. Pak Arni kuwi saka Kapul Kapol napa?
Saka Polres Tuban. Polres Tuban. Polres Tuban ngaturaken kidung tetulak ngono ya. Iwang Agung mugi ngayom mono marang praja. Ki awake dhewe wajib matur nuwun sadene ado-ado saka Yojo ditimbali mrene iki sewijining kanugrahan. Nggih, leres sange. Tebeh-tebeh saking Jogja dugi mriki acara gedhe nggih meneh. Heeh. Acarane apa iki? Acara ulang tahun to? Ulang tahun? Janu niki derek mangayu bagya lan derek ngaturaken sugeng imbal warso. Imbal dengkulmu melocot lho. Imbal warso. Ambal warso. Ambal warso. Ingkang kaping Tuban ingkang kaping 726. Wah. wis mulai ngisen-isenke iki. Lah kowe iki nek tak ajari neng ngebis ya neng mburiku le tengok anggere basa Jawa tak ajari kok ora 726 ora selawe tambah 26 La par selawe 6 lik 726 wis krama ya. Wis 26 iki wis krama. Ora nganggo dosa ya. Ora. Oh ya wis. Ngancik 21, 22, 23 tekane 30 wis promo kabeh. Wis krama kabeh. Ya, ora nganggo basa dikramake. Bar gangsal ya bar gangsal ora krama ya, Pak. Apa? Bar gangsal ya wis ora krama. Gangsal enem pitu. Mbaya gangsal setunggal, gangsal kalih, gangsal tiga ngono ketok wangun krama. Aku iso diajar karo ahli bahasa kowe. Iya. 6 7 8 9 ya tetep padha sedoso. Lah 10 iki mulai basa meneh. Oh nggih. Ha iya. Ngono dadi diapalke. Mulane kowe ngaturke acara-acara ngene iki ora ngisin-isinke ora. Aku sok ditakoni mau Pak Wabu pe takon aku yang sindenya sing blesteran menika dibetong mboten? Wonten Pak. Dibetong kaya panganan dibetong. Nika blesteran pundi? Nika mbokne Jawa, bapakne gembel. Aku ya ngono. Dadi anak-anak gibas. Gembel ra apa-apa. Gibas ya ora apa-apa. Lah kowe ngakoni ora gembel lho. Ya ora ngakoni ra apa-apa. Pancen gembel rambutku ya gembel. Ora iso lurus. Zaman kowe urung melu aku ra ya ming kluntang-lantung nang kos-kosan to. Iya, panganane ya mung rengginan, intip. Ya bangsa kuila ya. Saiki lumayan lah ya. Wis sego warteg ya lumayan burjo-burjo. Rame sego goreng. Iya. Kecap. Ning kene ana kecap wangun Pak, kecap laron. Aku lagi reti kok ya ana ning Gunung Kidul ya ana walang ning kene ana kecap laron. Wih. Ah iya dumadi sekolaron iki mang. Iya. Nggih. Niki derek mangayu bagya niku ulang tahun Kabupaten Tuban. Semoga sakit senan apa berinovasi ya sedaya mawon. Ya wong Tuban ki kakean saka wong kuwi lho, wong apik-apik Pak. Kaya wong patriotik, wong sing pahlawan-pahlawan, mereka punya jiwa-jiwa pahlawan yang besar ngono lho. Tadi wong sekti-sekti ki ya saka Tuban. Contone? Ya Ronggolawe kuwi mengusir Mongolia pada ke hebat tenan. Mengusir apa? Mongolia zaman Mojopahit biyen. Wah, kowe ora tau mlebu pelajaran sejarah. Kuwi mengusir bangsa Mongolia kuwi Ronggolawe terus didadekake Adipati Tuban kene. Nah, kuwi hari jadine kuwi taune mbiyen 12 November 1293. Wah. Kowe malah elok lho kowe. Wah, yo kantan cerdas yang kaya ngene iki makane iki. Ya dieman-eman. Tahun pira kowe? 1293. Oh. Kuwi didadekake Adipati kene. Lah kuwi dadi semangate wong Tuban kene, jiwane iki kudu patriotik. Sriune ya saka kene. Sunan Bonang kuwi dadi gurune Sunan Kalijaga. Wah, kuwi ya wong sekti. Dadine ya kudu duwe semangat nek iso ya diupayakan berinovasi, buka kerja lewat wirausaha. Sing dikarepe pemerintah kan kaya ngono ya, Pak. Lewat wirausaha, duwe industri apa saka cilik dedekke gede. Soalnya sesuk bakal dadi tempat iki industri migas terbesar juga bakalan ning Tuban kene. Ngono. Iya. Ya, pancen yo bocah pinter. Ayo S2 kok iya nak. Ya. Mau ya no
pesen lho, Pak. Pesen apa? Sego Exxon Mobil. Exxon Mobil sing memperkarsai wayangan iki. Ha, mau ning kon ngarep wis disebutke paseno kabeh. Mung ana sing dorong disebutake. Kuwi ana besen dinggo nelayan-nelayan. Aja parek-parek. Aja parek-parek. Parek-parek. Oh, Kakarimang ya. Parek-parek ki apa? Basa kene aja cedak-cedak wong men aja parek-parek. Bener mboten? Parek-parek ya. Aja parek-parek. Oh ya, parek-parek. PSSO. Soale kapale kuwi wis duwe zona keselamatan dan keamanane kuwi wis duwe dhewe. Dadi aja nyedak ben demi keselamatan bersama. Betul. Kuwi sing kudu disampaike. Nggih. Lan ora entuk cedak gagak rimang kuwi. Ije deres sanget. Mas. Ya, diaturke kowe men anu apa ben padha prisa nek nembang langsung sa. Oh ije nembang napa? Oke banget sing nyuwun podang kuning diaturake. Ya. Ki bakul obate ora muni meneh to arep tak saingi. Ayo mau menapa? Ya podang kuning meneh. Ning ndi kok podang kuning ya, Pak? Lah ya lagi ngetren kok ya. Ora apa-apa. Ya. Mangga. Nadyan wujud temong paksi lho nek nembang Jawane ya apik kuwi ilat lancang iki ya ngono kuwi kok lancang piye ayo nek nembang kok rumangsaku sing dilatih iki ming ning tembang nek omongan sak penake cangkeme dhewe ya saiki paseno nyanyi basa Inggris ya lancar wong gleleng karo karaoke ngono kae ya gleleng tenan nek nyanyi basa Inggris ning nek ngomong ya deng pletetot ya padha wae ya ngono aku nek nembang ya wangun nek ngomong deng pletetot padha wae pletetot ya apa pletetot plotetot ya goleki si podang kuning halo iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya esuk awan ning omah wis ora kerasa
Isin aku suwe-suwe sa. Apa isin? Lah kowe iki macak Jawa iki mbok ya nganggo tata krama sampun katuraken. Inggih menika lagu Podang Kuning. Matur sembah nuwun kok kaya bakul obat. Sampun katuraken. Angel Pak. Apa? Angel. Ya wis sakarmu wis. Ya. Jajane sundesu. Ora nesu-nesu lah kowe iki takon alus angel ra jamak-jamak. Aku nglatih omong kowe ya angel ra jamak-jamak. Takon sopan santun ya angel ra jamak-jamak wis. Cara rem iki gampase kurang ya iki. Apa? Cara nek rem ki gampase kurang. Angel bae nek ngerem ngomongi cepet. Kudu alon-alon, kudu alus-alus yo angel tenan. Nah ya, angel cicat. Ding pecotot ra karo-karuan. Wis lenggah. Ya. Sik jomblo lho nek iki, isih dhewe to, isih dhewe. Ora ana sing gelem. Yange anggere yang Elisa 3 sasi iki stroke. Oh. Mergane getak-getak kuwi. Kepiye iki ngetreke kowe suwe-suwe tos perot terus. Ya, terus leren. Wingi duwe yang meneh ya wis teko-teko wis omongan karo aku. Piye kabarmu? Sae, Pak, sae. Wis leren ayo. Duwe yang nek keras kok ngono kuwi wis malah cilaka to. Ya pancen ya bener, heeh. Yo dibacutke. Iki eneng sing nyuwun cara kene iki nok, mati awake dhewe. Ya. Jelas modar iki. Heeh. Nyuwun apa lagu Tayub Tuban asli Aja Citra mudune gelang alit. Ya. Wis patine sinden-sinden iki, heeh. Lah cara pengendange ya modar, ya. Ngendangi cara Tuban asli ya wis ora iso, ya. Ya ngono ya. Aja Citra iki sing kepiye? Mudune nek gelang alit wis tau krungu no. Ya. Meng Aja Citra, ayo iso ra yuk Aja Citra. Ani. Oh ya, Hani Aja Citra. Iso ra Nik? Aja Citra. Ya. Ana sing ngendang ora? Sopo sing ngendang? Yo karo Wajarno. Ya, mbok menawa ana sing kersa ngendang, ya malah ora apa-apa nek pengendangku kon pengendang tayub ora paham kuwi. Ya. Ora dong ya, Mak, ora dong. Aja Citra. Ya, Aja Citra dawah. Ana sing ngendang. Mboten napa-napa Mas, monggo. Bergabung ya seniman Tayub kene Tuban karo seniman Ngayogyakarta. Ya. Malah justru kene belajar no. Ya. Belajar engko di mekarke ning Ngayogyakarta. Ngono ya, Mak. Iya. Monggo salah setunggal ingkang saged. Aku percaya iki sing rawuh seniman seniwati saka Tuban kene akeh. Mula seniman pengrawit ya akeh, seniman dalang pepadi ya padha rawuh kabeh. Ya. Pepunden-pepunden seniman ya padha rawuh. Ya. Monggo Pak, monggo. Mboten napa-napa Pak, monggo. Nuwun. Wis kono pengendangku mulih wae kono tak sangoni. Iya. Nah, iki. Ayo nih, iso tenan kowe. Niki kalih Dek Ayu, lanjutnya di gelang alit to, Pak? Heeh. Ya ora apa-apa yo, berdua ngadeg yo. Ya. Ayo jumeneng. Mbok kleru wis sak mestine ati iki nelongso. Kuwi Citra Didi Kempot. Udu kuwi. Udu kuwi ta udu. Tak kira nek kuwi apalku kuwi. Iya. Ya. Penabuhe ora apa-apa. Sing jeneng lagi pisanan ya nak ya. Iki rusak ki ora apa-apa. Rusak ki anggone menungsa. Ya. Engko nak suwe-suwe rak mlaku jalan. Ya. Ku sing muni kendang tok kowe ora apa-apa kok. Ya. Mengrawi liyane do piye iki ya. Ora apa-apa ora masalah. Iya, mangga. Malah diwanuhake. Ya, nek ora ngene ndak malah awake dhewe ora sinau cara Tayub Tuban. Oh iya, mangga diaturake, Mbak. Mangga. Tak ngerti aku.
Ayo. Ya kancane kisih gembira. Ngawur. Mbok sing prasaja aja citra mundhak atiku kala yen sliramu tansah citra iku ra ayo Alon. Mbok Yasi jajan yen kepingin tetap dadi satulur yen sliramu ora jujur aku trimo wiwit biyen aku ra wis kandha marang wis pastine yen sliramu pisah karo aku. Ngene iki mau. Wah iya. Nggih, Wah, Pak. penak tenan. Ya, Ya ming jogetane urung iso iki mau. ya. Nek jogetane iso apik tenan. Ngono ya, Mak. Heeh. Terus sambunge iki mau apa? Gelang alit ta? Ya tibake gelang alit ya. Ani lunggose men digarap Wahyu Mbak Ayu. Ya, Wah, sinden gua dadi kaya pitik lehor kabeh to iki. piye? Duh banget ra umum. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Tak wis padake bareng wis nyandang Jawa ki tok jan lemu-lemu kabeh. Ya, ayo gelang alit diaturake Mbak Ayu Purwarestari. Nganggo dibawani ora? Bawani, Mbak. Ya. Ya, di Gelang alit ki mau. Gelang alit. Kudu gelang kalung. ya. Ya. Mangga. Ya. Langsung napa nggih bawa? Dibawani men kepenak. Ya, mangga. Ambyat mayon nggih. Ya heeh mangga. Ya heeh mangga ya. Pripun to? Ya wis kek mambyat mayon. Ya. Mambyat mayon paman soarane gendhe
lor lan kidul lor lan kidul alas angker kang kaliwat liwat pelamyangan pelamyangan ya aja tanah tanah India ku meliaring taman Sari Nuswan ya mangga gelang alit ya
pamundutan saking Pak Sarelan ya Cemara Plumpang ya Aja Citra mudune gelang alit ya matur sembah nuwun ya Mak ya pokoke mbaka sithik diaturake no ya upama ana sing kliwatan mengko nyuwun genging samudra pangaksami iso diaturake nggon gara-gara ngono ya Mak ya ya sing pungkasan tak ngaturke sindenku iki no ya nyuwun ngapura aja nganti gelo atine merga iki ayuwa ning rada budhek. Oh iya. Ayo Tin. Tin. Nggih, Pak. Nah, nek ora seru ora krungu ya Mbak Tatin Lestari Andayani. Eman-eman ya, Mak. Ayu ya ngono kok bodhek. Budhek kok bodhek tiru-tiru Elisa kowe ra. Ya. Medun, heeh. Nggih, saking kutha Gudeg nggih. Apa? Saking kutha Gudeg. Sing saking kutha Gudeg apane? Jenengan wau napa? Pesinden rada budhek kok saking kutha Gudeg. Ah nggih, saking Jogja, saking kutha Gudeg to. Ah, ya bener saking Nggih. kutha Gudeg. Ning aku ora omong kaya ngono kuwi mau. Mboten to? Ora. Kula ngenten nek saka kutha Gudeg ngono. Nah, ya wis ora apa-apa, wis butuhe rupamu ayu perkara kupingmu bosok ora masalah. Ya. Mboten bosok, Ora bosok piye? ming rada budhek. Lah saiki tok akoni saiki. Ya. Biyen-biyen ora tok akoni, saiki tok akoni tenan. Ya. Ya. Nembang. Napa? Nembang. Nembang napa? Nembang lagu kok nembang apa? Nggih, lagune napa? Lagune apa manut kowe iki pamundutan wis entek. Sing tok senengi apa? Napa? Waduh. Sing tok senengi apa? Tembang. La. Sing tok senengi apa? Sing kula senengi. Heeh. Tembang. Ah iya. Oh nggih. Napa nggih? Apa? Biasane sing tok senengi apa? Napa, Pak? Awong nganggo son kowe ra krungu kok nari kono. Kana ya, Dok. Napa, Pak? Lah, ya rati aku. Lah iya wong mbok dipresakke tin man-man ora. Iya. Nggih. Napa? Nggih piye? Tembang apa? Lali janjine. Lah ya. Ai janjine? Nah? Lali janjine. Nggih. Ya, slendro apa pelok? Napa? Napa, Pak? Slendro apa pelok? Slendro. Enten sawerane? Apa? Enten sawerane? Iki ora ngrembug saweran. Lah napa? Slendro apa pelok? Oh. Pelok niki pon niku lho pon balik kok. Oh ya wis. Mas slendro. geter yang seru nggih, Mas. Ah, nganggo tabu saron. Teng. Ku ndak ra krungu. Ayo sinden rada bosok ngene iki. Ya wis ning ndi melu. Ayo saking kelayune ana. Ya diwiwiti. Kula nggih Cen Ayu, Pak. Apa? Cen Ayu. Kelayu kok ayu. Oh, Klayu to. Kelayu. Krungune Ayu. Kelayu kok ayu. Neng Ayu mboten. Ayu nek li ayu. Ya ning kupingmu gantekno. Ya. Ganti Golek napa? spare part kuping ngono dadi ora men ketok rada cetha ngono lho ya omong. Napa jenengan kok saru to? Muni piye? Muni sem apa iki mau? Muni apa aku? Muni Hah? Muni terus ora apa-apa, muni apa aku? muni sempak ngono mau. Spare part. Napa? Spare part. Apa niku? Spare part iki wah. Apa ya? Apa cukup cadang? Tinggi napa? Nggo ngantem ndasmu kowe. Lah pripun ta? Wah, kasumah mumet aku malah. Mboten lho, nek niku dienggo montor lah kula dite montor lho. Kuping, spare part kuping. Napa jenenge? Ditambahke kupinge. Kuping Ditambahke. kalih jenengan. Lho, aku ngopo kok karo aku tambahke karo bojomu kono? Kalih bojo kula ngapa? Ayo ditambahke kupinge. Kupinge tambahke. Nah. Ndi duwite? Lho. Duwite ya duwite bojomu apa aku ngopeni kowe kok ya. Moh ngopeni kowe. Lah napa? Wong kupinge kowe bosok ngono kok.
kon ngopeni nek nembung apa-apa mesti kleru ora. Oh niku pancen enak Pak tempe bosok. Wis gek tiba. Kersa tempe bosok. Wis. Wis napa? Wis ngerti tempe bosok wis. Remen Pak. Remen. Remek seneng. Nggih, sesuk kula tumbaske. Ya, malah ngrebul tempe bosok to. Nembange malah lali janjine. Ya, dibawani. Aja turu sore kaki. Ya. Bawane niku napa? Heeh. Sing gawane. Heeh. Gawane mawon. Gawane piye? Sing gawe niku kitiger. Oh iya gawane ya kena. Nggih, kitiger niku nggih. Heeh. Dina Minggu. Nggih, pun ngerti. Dina Minggu kang tak anti Oh, suarane ya apik. Mas. Aja tok gagas aku le omong to. Kowe Kenapa, Pak? konsentrasi nembang bae. Aku mek ngalem kowe suarane apik. Suarane napa? Apik. Oh, nggih. Tina moni ngaya wara Napa, Pak? Ora apa-apa. Jenengan ngendikan? Ora. Lah niku wau napa? Aku ora omong apa-apa ya cak kok malah nek ra Mak ngono mek aku mung muni ngono kuwi. nggih. Anane picerasa maya Pinter. Pintar golek alasan. Napa, Pak? Aku mung nirokke cengkokmu ya. Jenengan mboten ngendikan Ora. enten Ora. sawerane? Apa? Enten saweran. Ana. Pundi, Pak? Nggih, Nyo. Engko tak kei kowe iki ning amplop iki wis. Nembang sing apik sik. Hah? Hah? Nembang sing apik sik. Nembang sing apik nggih. Nah. Krungu niku krungu. Ha iya. Nganderender angen dukur. Napa, Pak? Ora. Mboten ngomong. Wah, jan bocah iki ora omong apa-apa kok napa Pak. Kayak krungu tin ngono. Lah tut ngono. Aku wis ora Yo. Minggu sing tak
matur sembah nuwun. Ya iki mau diaturake ya. Ya meh munggah getihku ngurusi cah siji iki no. Kan munggah meleh. Apa? Kan munggah meleh. Ora munggah getihku mingan. Oh. Ora kowe kok kon munggah meneh ora. Iya, nek krungu swara mesti genahke lae. Ya wis ora apa-apa no. Ya. Ayo disambung sik critane mengko ndak pedhot dalan. Ya. Ora prayoga sing jeneng mangan ki umume ya ming 2 piring nek 3 piring 4 piring 5 piring malah kewowogen. Ya ya mak tak dherekake. Ayo nggir. Ding ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Durawati. Wonten ing praja Ngastina, Koko Prabu kepareng ingkang rayi pun punta dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkara ing gesang kula. Mboten nanggung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula nun nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun Rakanto ing Durawati dinten sakmangke menika wonten projeng Ngastina Yai Prabu Punta miwah Koko Prabu Baladewa Sarawa Paduka Kiraka Penemban Curiganata ingkang rayi Ngastina pun Punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pertapan ning Cemara Sewu Kiraka Penemban jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Inggih, Yai. Tansah pinangaring kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Wonten ing Praja Ngastina. Durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kiraka Penemban wonten ing Datuya Negari Ngastina dinten sakmangke menika Kiraka Penemban Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Cemara Sewu wonten ing Datuya Negari Ngastina dinten sakmangke menika saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantul ngersa paduka Yai Prabu Kalimataya syukur mangayu bagya seketi jumurung Koko Prabu kekalih sesemban kula. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku, Werkudara iya. Kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirenging pun kakang? Apa pancen siadi ingkang salah? Nggone ngucap kelawan pun kakang. Salahku nggo napa? Siadi ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang ndak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndrawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngaturake sembah kalawan pun kakang. Werkudara, Kresna kakangku piye? Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh para nayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Nata Ndrawati, munggah Yai Prabu Punta. Ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, ora gage tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo nendi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandhange kanthi lega-legawaning atiku, ora bakal owel, ora bakal grundel atiku Kresna kakangku. Werkudara, piye? Siadi ora kleru, siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe. Werkudara, Sena, piye? Wong sak jagat iki padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing titah semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang.
Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng netepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom. Pangestu ning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa harus sembahi Werkudara tangeh pangestune wong tuwa Dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahi Taruna. Oh ngono, ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahmu tak tampa, ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Merga tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumpuke. Werkudara, piye? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk? Pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin, pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis rasa diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis werna loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu. Menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pangestuku tampanana. Ikhlasna lahir batinmu. Ya tak tampa ndadekake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pangestu kok dadak digawe-gawe. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Wong kakangku wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu. Jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sanggon-gon kuwi lho. Wong sajagat iki ngerti ento ciri getheke anu Baladewa ki bule, ora usah disebut sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Suriganata apik, kok bule disebut sanggon-gon. Werkudara, nggih. Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggo napa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gethek bule. Ya. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri getheke Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Suriganata. Lah kok bule? Kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bule. Baladewa, piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesuwa karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip ki ming dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Kelingan ora wong urip ki tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang, ming trisak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo cilaka tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae, kowe wujud utuh, wujud cacat, kowe matur nuwun karo sing gawe urip, aja ngresula. Nek arep ngresula aja ngresula karo Werkudara, ngresula karo sing gawe jagat. Wis cukup. Malah mejang kaya penita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Premban. Ya, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe Dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yai Adipati sak kembaran Mandaraka pun Kakang tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Kakang Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Kakang Premban Suriganata kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, nek kula sedewa tak tampa. Ora liwat pangestuning wong atuhamu Cemara Sewu tampanana. Kula pundhi nggo jimat paripe nggih. Kula pundhi nggo jimat paripe Dayanana ing ngasantosan, Kakang Premban. Mugi kaskecan anggen jengan dika lenggah. Ya, Yai Kembar.
kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing dhatri negara Ngastina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalempatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Malah sak mangke bebasan kadidela mampeng wanci peteng kepapak obor sastra. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Penemban Curiganata. Koko Prabu wonten sukalilaning penggalih keparenga paring pangandikan paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Kanggen kula wantun sumalana hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan. Estunipun malah kepasang yugya katujuh nginu dene sampun sawetawis ingkang Raka ing Ndorowati mboten sowan dhateng negari Ngastina. Sapurnaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang Raka dandan-dandan tumraping negari Ndorowati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumaraping nawolan dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang Raka ing Ndorowati. Sareng kula surasa isining tulis jebul boten pangling menika sinerat dening Paduka Kyai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapting wonten negari Ngastina ing pangajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Kyai Prabu. Wonten menapa dene Paduka hamboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Ndorowati? Yayi, kula nyuwun pangapunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndorowati. Tumunten kula nyuwun upi kadang kula Kyai Prabu Ndorowati sampun samapta ing gati sawega ing diri nedya sowan dhateng negari Ngastina. Mila ingkang Raka tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndorowati supados nderek sowan dhateng negari Ngastina. Ing mekaten sewu kalepatanipun ing Raka tadah wadana parandene mangke menawi ingkang Raka dipun keparengaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning dhateng negari Ngastina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Prabu Kalimataya. Koko Prabu mboten dados sabab menapa malah sakmangke Koko Prabu malah kepasang yugya dene Paduka sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngastina. Ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sakmangke badhe tinampi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh. Yayi, wonten menapa? Mugi pareng ambabarana ingkang sejati dhateng Raka ing Ndorowati. Koko Prabu wonten timbalan. Ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna. Pandhawa ngukup kemenangan. Nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarpanipun sederek. Ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden miwah pinisepuh ewa semanten jer mekaten men kedah linampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Koko Prabu negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampan wungsal wangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa Paduka. Bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin ngendra prasta sak jajanipun menika babar pisan mboten. Namung nindakaken dhateng darmaning adil, nindakaken dhateng darmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka. Inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Ngastina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kalawan ingkang sinandhangan. Koko Prabu lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa. Tumunten Pandhawa ngukup kemenangan. Sakmangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalindra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan kula sampun sarembak kalian kadang kula ing Banjarjungut tuwin Bana Keling. Inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna. Miwah datan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa. Bilih riki lenggan mangke mboten dangu malih
ingkang rayi nedya lereh keprabon kula nedya lengser saking Datulaya negari Ngastina mandhap saking dampar menika sampun golong giliking rembag para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembag madyaning Datulaya negari Ngastina dinten sakmangke menika Koko Prabu ing Ndarawati handrah ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya jagat mangistung karo wayah tur jagat nun sewu yayi semua dikaget raos sing manehipun ing Raka Ndarawati dene mekaten wios sing pangandika Paduka Yayi Prabu anggenipun sampun badhe lereh keprabon lengser saking dampar negari Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten kula nuwun sewu menapa dipun parangaken ing Raka Ndarawati nyadong timbalanipun Paduka Yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis paduka menika lenggah dampar negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah sakmangke tumunten paduka badhe lereh keprabon nuwun sewu yayi menapa paduka mboten mesakaken dhateng sangganing para putra ingkang sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa sumados sakmangke negari Ngastina lan Ngendraprasta menika wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa Koko Prabu kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten ngastina tuwin Ngendraprasta ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya binangun nadyan sakmangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Guses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika Koko Prabu pangraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah dampar kepraboning Ngastina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu Nalendra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhaking Nalendra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih negari Ngastina mongko ewoning para kawula negari Ngastina menika sami ngajab tuwin sami angen-angen benjang menapa Ngastina menika linenggandening Paduka Yayi Prabu Darmaji monggo sakmangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lereh keprabon Koko Prabu kula nuwun sewu menawi kula dipun bujung dhateng pangandika paduka ing kados mekaten tumuli sakmangke kula mboten saged matur namung tumrap ingkang rayi ngamarta kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados Nalendra wonten negari Ngastina krana menapa Koko Prabu Nalendra menika awrat
kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih negari Ngastina. Monggo Puntadewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendho raganipun, sampun kendho otot bebayunipun. Tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang soh anggen kula ngasta bawat peperintahan negari Ngastina. Tumunten sakmangke negari menika badhe kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bage kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabon ing negari Ngastina. Jagat wasaning Bathara. Kok Prabu? Nggih. Yai Prabu Kalimataya badhe ler keprabon saking negari Ngastina. Lho, Nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Yai. Wong kuwi kudu ngrumangsani. Lamun Yai Prabu Darma Kusuma wis ngrumangsani yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bawa pemerintahan negara kuwi ora enteng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso momong marang para kawula, iso nuruti karo kareping para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda, kasantosane ya suda. Mula yen to wis ngrumangsani suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didhunke karo kawula. Kuwi tumrap aku luwih becik. Mekaten kok Prabu. Iya. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu Kalimataya menika tumunten lerek keprabon miturut Koko Prabu, sinten ingkang badhe gumanti keprabon negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh lho. Werkudara, Janaka, Nekula Sedewa, kuwi ya isa lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mula yen to Yai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal lengser keprabon, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabone Yai Prabu Kalimataya? Werkudara. Nggih. Yai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser keprabon. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti keprabon? Ora. Lho. Ora iki dasarmu apa Werkudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Yen aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti? Werkudara kuwi dihukum dhewe. Werkudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku dhewe. Sapa sing nandhang kelumputan? Yen pancen hutang nyawa, saure kudu nyawa, hutang lara, saure kudu nyawa. Kuwi hukume Werkudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawula kuntek yen pancen mengko do hutang nyawa karo siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono ya sing angka loro. Werkudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu inggon patuladan, ratu kena kesinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cak-cakaning para kawula. Oh ngono, ya. Lah nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi Nalindra. Merga Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Mengkaten kok Prabu. Ya. Menawi Werkudara mboten purun, Arjuna dos pundi? Kose. Nek Janaka aku sing ora mathuk. Nek Janaka aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Kose Janaka ki pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka ki sapa sing ora ngerti lawan adhiku lanang. Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang sekti digdaya. Pilih tanding boboting yuda. Ning Janaka ki eneng eleke. Awonipun menapa? Eleke tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan apa piye? Adimu Sembadra ki dimaru pira wae? Mekaten kok Prabu. Ya, mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh, mongko anake pirang-pirang. Ngastina kuwi ora dadi negara, ning dadi TK. TK menika menapa? Werkudara TK ki apa? Wah, ora ngerti tegese kok dadak ngunekke. Kuwi lho bocah cilik-cilik nggon pasinaon. Oh, mekaten. PAUD. Ah, PAUD kuwi. Aku ora seneng nek negara Ngastina terus ana papan tulis. Ilang tabeting negara. Aku ora cocok, mula nek Janaka sing dadi ratu, aku ora cocok. Siji, Janaka ki tukmis, loro Janaka ki wong ora tau betah mapan ana ning negara.
Kowe ngerti watake Janaka? Seminggu nang omah, 2 sasi minggat. 2 sasi nang omah, 16 taun lunga. Mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure. Mula nek Janaka sing dadi ratu mestina rusak, aku ora cocok, aku ora gathuk. Nek Janaka dadi ratu, aku demo. Oh inggih. Inggih. Menawi Nekula Sedewa, ya Nekula Sedewa kuwi wis dadi Nalendrana ing Mandaraka, wis dadi starta wis nampa triman. Ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya. Koko Prabu lajeng saenipun sakmenika kados pundi? Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Paduka menika wujuding Nalendra ing nganyalira Bathara. Dinten sakmangke kula aturi paring dawuh Koko Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwintrep gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi, kula nuwun sewu, Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu kula badhe matur. Ya, matur. Nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulu Narada. Saderengipun Bratayuda menika lumampah. Tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara. Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda. Estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kalawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina boten sanes kejawi namung inggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa. Ibu saka Wirata, bapakne saka Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kosik, kuwi sapa kuwi? Mbokne saka Wirata, bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa? Koko Prabu namung wonten setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi namung atmajanipun Sawarga putra Paduka. Kakang Peremban inggih menika pun Sawarga Abimanyu. Lho, anake Abimanyu. Inggih. Sapa? Inggih menika pun Parikesit. Parikesit menika ingkang pantes gumanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa. Ya, aku cocok ning Kosik. Kosik Kresna. Parikesit kuwi umure lagi 14 taun. Monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora enteng, ora enteng. Ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu. Kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Miturut pun Kakang nggone Siadi durung munjuk atur saking Prabu Kalimataya. Merga Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu. Tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur madyaning Bratayuda. Wahyu ratu tumurun ning Parikesit. Ra ngono to kuwi. Kasinggihan mekaten. Ning Parikesit ki lagi umur 14 taun. Lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina? Koko Prabu. Nuwun pangapunten. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken. Urung rampung. Inggih dereng. Sabdanipun Hyang Kaneka Putra nalika semanten Paduka kemutan duk nalika kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna menapa dene Sembadra nggayuh wahyu purba sejati. Ingkang nampi wahyu patih menika ingkang raying Ndarawati. Tegesipun menawi Parikesit ingkang jumenenata wonten negari Ngastina, patihipun kedah saking turasipun Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Oh iya, terus Parikesit jumenenata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa 11 taun. Mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit. Tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit. Kasinggihan mekaten. Lah kuwi sapa kuwi? Kuwi kira-kira sapa? Wong tuwa sing kudu mangku kelawan Parikesit. Miturut sabdaning dewa mboten saged kejawi namung Kakang Peremban Curiganata. Piye kuwi? Paduka Kakang Peremban Curiganata. Kosik Kresna, wonten dawuh. Aku ki wis tuwek lho. Lho lah inggih sabdanipun dewa rak kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh. Lho lah iya mbok yo aku tak leren to Kresna. Aku wis momong para Sata Kurawa. Aku nganti Purang Bratayuda Jaya binangun. Aku mbok singitake. Aku ora weruh Bratayuda. Lah kok saiki niatku ki mengarep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom. Kok malah kowe gawe-gawe perkara Baladewa Curiganata kon mangku Parikesit dadi ratu nang Ngastina iki. Lek urip arep pirang taun meneh. Koko Prabu. Piye? Sepisan Koko Prabu menika sampun boten remen dipun paringi wujud bule
Angka kalih panjenengan menika sajaipun boten remen dipun paringi yuswa panjang. Menika tegesipun titah ingkang boten pitados dhateng panguwaosipun dewa. Wong sing ora percaya marang panguwasaning dat kamurwing dat menika nuwun sewu nadyan tumindak sae sedina ping 10 menika boten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa. Dosane wong sing ora ngakoni marang gedene sing gawe urip. Wah, dadi intiping neraka jahanam. Ora bakal iso entuk pangapura. Pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka. Kowe iki ngopo to Werkudara kowe? Wikit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Wah, perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandhang lara wae budidaya golek tombo. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe ngresula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong urip ning alam padang kuwi telung perkara. Lahir netepi kewajiban pungkasane mati. Yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar mengko sasar susur dalanmu ancuk ning kasuwargan. Lakonono dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku. Ya wis terus piye? Wah, ora terus piye-piye ning lakonono. Ora mbok ngerti aku mau rasah tekan kene iki malah penak to aku. Wong ping tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna. Kok Prabu? Nggih. Menawi paduka menika nyelaki dhateng kewajiban menika mboten sae. Samangke namung kantun purun apa mboten? Mangko dhateng pun parikesit. Aku inggih. Yo kados pundi? Yo gelem. Gelem ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku tak matur kalawan Yai Prabu Ndrawati. Leng-leng ing driya mangungkung. Ganduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantulsa amangku sang Dyah Utama. Nalindra mudha wuwuse hangrepa. Nalindra mudha wuwuse hangrepa. Kresna wonten maring ngadhawuh. Apa ing dadi pangendikane Yai Prabu tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Aku saguh mangku karo parikesit. Syaratipun menapa ning aku njaluk ngestina kudu tentrem, ngestina kudu ayem. Sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindra Jala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimakake wong tuane padha tekaning pati. Mbuh anak, mbuh putu Kurawa. Aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina. Werkudara. Nggih. Aku saguh mangku putumu parikesit. Ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Ndrawati iki Werkudara kudu iso saguh ngleksanani. Yo, aku saguh ngleksanani. Mula perintahno karo putu-putumu kabeh. Yen ketemu karo turasing Kurawa, mbuh putu, mbuh anak, rangkulen dadekno siji eneng negara Ngastina. Aja mbok kaningaya, aja mbok pidana. Yo. Nang yen pancen wis wegah napa warah nampik pitutur becik, sakarepmu nggonmu maringi murbarane Nawasesa. Lho iya, ngestaken dawuh. Werkudara? Nggih. Kowe saguh? Ya saguh. Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawuhing Kakang Prembantu Riganata. Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa. Dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis pinuding bakal lenggah dampar keprabon gumanti kalawan panjenenganing pun Kakang. Ngarep kakangku ngestake dawuh. Yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu kabeh. Tak dawuhane supaya ngrundani negara Ngastina. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Dimas Werkudara.